udan blok. Iya panas iki. Lah iya. Iki tebune sapa iki ya? Yo tebu iki. Tebu, pogong, lali-lali. Nisor ngono. Kali yo nisor yo. Kendek kono ya. Gale diono iki. Kok gak dirama tuh? Iya. Cukup iki biyen iki tak tuku, terus dituku wong. Saiki ganti ndek nisor kono. Pukit barsane bire. Mbene kalau ya tak tegang iki tak tuku paling iki. Aku niki sampe sak mana ya. Lha iki sopo? Hah? Sopo iki? Ndek iki nae yo. Iya wis nang. Kok ngarit ndek ndi? Iki nae aku. Wes ngerti ya. Yo. Taline cek tak golek tali selaras. Yo. Meniki anakku nanti rek. Iya. Selaras. Iya, dhewe suwe gak nang kuburane nganu. Kuburane sapa? Harona. Heeh. Iya. Gue kok moro-moro mati. Jarine nganu, apa iku jenenge? Apa? Pengenane apa jariku iki? Oh, pola lihat Yan. Masih iku ya abu-abu dolar be aku. Ya pengenane ya talilan tok. Lah wong iku ae wis kok isih pengenane tak jak nganu mbak aku. Tak jak bontengan. Wis Barca iki suwe-suwe nganu ya. Tambah apa ya? Lemu. Heeh. Wis bayemmu sik urip ah. Mata kabeh. Ya ketiga iki sajake ketiga. Waduh, gelareku. Aduh, kon niku gak usah ngaret kan niku. Itu glae. Tutuk ono. Duh, ramban saiki suwi nemen ae. Jan gak nganu, gak iso nganu ngono lho. Ketiga. Heeh. Iki nganu katene tuku pacul aku pengenane pacul tugel janakno. Nganu iku bahul iku. Nanti arek saiki. Lho ora. Mbok jolo nek. Wis opo? Hah? Halo sih yo. Ya. Ndek yo wong yo ndek kene yo akeh. Aduh iki alum meneh. Nganu apa iku jenenge? Tugel. Dan arek bosok nemen iki. Mek tahun piro iki? Yo kok Apa anane? Marah. Ya apa sih? Pengenane jare kaya ana anu maling jare. Maling apa? Mbok. Maling Anu apa iku jenenge sepeda? Nindi, peda apa? Rung-rung beat Laga Supra. Mbok. Aku krungu wong-wong. Berarti asik mencari anune. Lagu Heeh. Mari ini awakmu wedhus apa sapi? wedhus sapi aku. Tapi tak tuku wedhus nek. Wedhus kowe ngene dinyang 2 juta. Penjono. Hah? Penjono saiki Ora wak wong gedhe kok. penjol piro? Ane lho, sik tak guyoni. Bandengane ku kafe dosa. Padahal aku yo mek guyon kok iso ni lak omah. Iku kancaku mulai SD lho iku. Ya jenenge Paling pinter lho Harun iku. jenenge wong ya mesti ya nek wayahe Iya. kan. Biyen iku bapake ndek make iku mbok apa ya biyen iku. Dikandani maksu aku. Tapi yo masak nang Harun iku rek. Aduh. Di, emene aku berani. Ayo wis masakno aku. Iku koyo nganu iku apa iku koyo jenate bapak. Yo koyo ngono. Rame ngelu-ngeluwen. Nandar muga awak de apa iku panjang umur. Amin. Sik iso nganune anak-anake.
Wis ayo ngaret ae kah. Ayo wis. Cek wadone rek. Wis tak gorono wis. Sik iki sik ana iki sik lewat. Oh gak beda mau tiba wis tak telekono. Ya Allah, sik entuk sak mini. Sik entuk titik. Nekmu iki lho wis akeh. Aku ngari titik ini. Iki lho. Balik ayo. Ayo kok. Menene. Mari nih juga kayu ayo. Dendi, ndek Tegal Kulon. Ayo. Kan ombo. Gede-gede. Tapi aku mau gawe embong hitam enggak. Oh. Ini kan di mana? Hah? Enggak balik. Mari kan cukup kayu mari nih. Kena kayu blas ya ndek oma. Kapan-kapan ngopi. Jur. Dendi. Hah? Dendi tuwek kok. Duwe remine. Yo duwe ae. Lek ilang yo tuku. Sik, Amit, sik. Asar iki. Wis jarno kah. Iki tak bawa sitok ae aku. Menene tak bawa nih. Ayo. Loro gak kuat eh. Iya. Kapan iki nang keramatane Harun? Meni ya? Ya. Kate tuku kembang. Bolongane apa iki nyandur yo? Kapan-kapan ae nang kuburan. Ya. Tuku dande tapi kembange. Yo karo aku. Tapi oke ndi dodol ndi sih? Hah? Sing paling oke dodol ndi? Meneh, Jur. Nang keramatane meneh tak gawakno kembang wis. Iya. Sopo iku njek kayu ndek embong iki? Lah iya. Nih. Yo, aduh. Jarane wong nebang yo. Iya, meneh. Iku lho coklatmu ah. Endi? Iku. Ono sing mateng ngono. Iya apa? Ya wit kopi. Hati-hati kok. Lon, kita di dadang gawe lon. Kok yang Harun kan mari nih. Hah? Mandek sih ah. Woi, balik. Woi. Sakit pange tugel. Saya kawan. Loh, ku coklat aku. Ya. Jor.
Aduh, sekali.